paribasane mung kari sejangkah nggon Butemekono ing Madukara. Abimanyu kecekel Janaka. Wis arada mawon uting renu tresing karasane ora dening kanyut. Langening kalanggan maglar pandamun cara dinon lerekakunang suram sorote tanpa ada Kanjeng Ibu kepareng kula ngaturaken mangabekti mugi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Ibu. Iya ya nggih anakku bocah lanang anak anunganing kita bocah bagus Abimanyu banget panarimaning pun ibu yung
akarya bombong birawaning ati gembira marwata suta jroning nala. Ora liwat pangestunipun ibu wae tampanana ya kula. Nuninggih Kanjeng Ibu Grawalan anggen kula mundi. Kapetekaken jojo rumeketing wardaya miwahana ora daging kanyewanan. Diprayoga ning gone lungguh ya cah bagus mok nuninggih Kanjeng Ibu. Akang Semar Badranaya diprayoga ning gone lungguh. Ah nggih. Ah mboten kirang prayogi lenggahipun Semar Sang Dewi. Ora lali gareng Pitruk Bagong diprayoga ning gone lungguh. Nggih Sang Dewi. Nggih Sang Dewi. Nggih Sang Dewi. Lho apa? Ndara Sembadra bolak-balik nek wong manis. Piye? Bolak-balik lek wong manis ki manise ki awet. Masalahe, pakulitane rada coklat-coklat piye ngono. Rada ireng. Beda karo wong ayu iki gampang entekne nek wong manis ki awet lho ayune. Iya. Nah. Wis umur barang kaya panggase kaya ngono ya Mas. Masih. Iya ya. Petang puluhan barang kok ya cek ketok kaya cek kurkuran. Ya apa-apa kuwi perawatan kok. Apa-apa kuwi perawatan. Jenenge duit duwe wanci ya longgar nek wis beda karo bojomu kae lah ya. Bojoku kuwi jan urung patek tuwek wis ketok tuwek. Iya. Perawatan piye wong sabone pasar sabone sawah kok ya. Padha kanthi Basuki ya nggih Bimanyu. Nuninggih Kanjeng Ibu. Nyuwun pangapunten sawatawis mboten saged sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Ibu wonten ing Madukara. Iya. Ora dadi baya pengapa. Awatane tansah ginanjar Bagas kewarasan sehat walang afiat ya nggih. Inggih. Aku ngerti. Lamun dina samangko Abimanyu kudu ngayahi kewajiban sing ora enteng. Labuh marang Bebrayan Agung nuninggih Kanjeng Ibu. Ning aja ditinggalake welinge ibu mbiyen ya nggih. Kowe mono menungsa mono duweni kewajiban bekti limang perkara kang angka sepisan bekti karo linggawe urip. Kanthi nindakake apa perintahe ngedohi kang apa dadi larangane inggih. Ewadene sing angka loro bekti karo wong tuwa. Arepa dikaya ngapa lan kepiye tanpa wong tuwa lanang wadon kuwe tangeh bisa dumadi ning ngarca padha iki. Wong lanang kang ukir jiwa raga, wong wadon kang minangka dadi lantaran jeneng sira lair ana ing ngarca padha inggih. Aja pisan-pisan wani kok wani karo wong tuwa utamane wong tuwa wadon kuwi malati yo nggih. Anggone napakake nalika kuwi ana jroning kandhutan sangang sasi 10 dina. Wekasine ngenteni lek ing jabang bayi direwangi adus keringet direwangi adus getih yen ora pepak sambung tuwi sang gondol nyawa temenan. Kuwi sing angka telu, sing angka papat bekti karo Dwija. Dwija laras? Dwija kuwi guru kok. Oh, guru ta? Ah. Bekti karo guru kuwi bisa pinter, kuwi bisa dadi wong pinunjul kuwi merga piwulang piwelenge ya kuwi guru utawa Dwija. Lah sing pungkasan bekti karo pimpinan utawa bekti kelawan negara pemerintahan kang jeneng sira nggoni ya nggih nggih. Lamun jeneng sira nindakake bekti limang perkara kuwi muga-muga bisa dadi srana slamet ora mung slamet donya bisa slamet prating akhir ya nggih Bimanyu nggih ibu. Ah
pamedaring wasitan ning ati. Oh, cuman toko aniru pujo angga dahat muda ing batine nanging kedah kinunggung nadyan mbro kang akeh ngesemi. Oh, hang reksa kang rumpaka basa kang kelantur tutur kang katulatula tinalaten nglawan rimbre sang seming sasama padakno kae nggih pakmu sing teko tak todah tak tung kae lho bapakmu rawuh bektiya karo wong tuamu lanang monggo pangeran iki lho anakmu lanang wis ana ing madu karo pangeran sikro balak kang tuminga eng monggo manyu samatara mapan mono kene pangeran pangeran geger gong kowe ngaku Abimanyu aja mirang-mirang ni wong gerang lepat kula menapa dosa kula menapa Kanjeng Rama dipaduka mala ganteng dumateng kula luputmu mok gendhong dosamu mok indit wis wani ngidra jamus kalima sada nyuwun pangapunten Kanjeng Rama babar pisan kula mboten mangertos parang awis kalima sada maling lek urung diajar urung gelem ngaku para kaki dina samangku tuduhno ana ngendi dununge jamus kalima sada kalima sada tok deleke ana ngendi kula mboten mangertos Kanjeng Rama pecah sirahmu abdi
Anten apa, Gus? Aku tidak wani dro jam sekali masodo Bagong. Wah, edan-edanan ngawur iki wisan. Wah, Ndara Janaka nesu elek jebule. Wah, anake dhewe dikampleng. Mulai ngampleng nganggo tangan tengen enek ali-ali akeh ge ali-ali pentole dikek jero. Mancur no bathuke. Iya, Bagong. Aku kudu piye? Lah sampean nyolong jamu sekali masodo mboten? Babar pisan aku orang ngerti perkara kali masodo. Nek ngono sampean mapan nggon bener terus. Nek sampean mapan nggon bener, sampean pomo rawani karo bapak sampean Ndara Janaka. Kuwi dudu janakane sing diwaneni tumindake sing sasar susur. Mangwaneni, Gus. Ngono. Manyu nggon mundadane itu mindak mukang nista awani menteng kelek malang kadak ana ngarepe Janaka. Kula mboten luput, kula mboten dosa Kanjeng Rama, nyatane kowe wani karo aku ateges kowe dusta Kalimasada. Kula wani kaliyan panjenengan ingkang kula wantuni mboten Kanjeng Rama nanging tumindak paduka awit kula menika bebela bebener kelawan kautaman cerewet lambene mati. Janaka ateges wis ora ana hubungan ning antane wong tuwa karo anak. Aku tegel kalau kowe cumlot ing awarastra saka kendhing langkap iki mengko sing bakal budalke nyawamu. Ngerti ora?
awit saka tumindakmu Ndara Janaka nganti tegel nglepaske Warastra wekasane Ndara Bimanyu kendang kaperacun ndang mbuh ora ngerti dunungi. Mung saka ujug-ujugmu to. Takon mani karo Ndara Janaka. Masalahe ngene. Masalah iki Ndara Bimanyu ki ora luput. Wong ora luput ki aja meneng wae, kudu iso njejeke bebener kalawan kautaman ngono. Ora luput tak dipentungi meneng ae, kudu ngetokne kewangane. Mangsane, iki mumet lho ndasku, Truk. Mangsane. Iki lho mumet iki lho. Aja ngono mainmu, ngepro ora apa-apa. Api manyu. Api manyu, aja mati yo nggih. Pon ibu ora iso urip tanpa sumanding kowe Abimanyu. Mbok niku lho wis ora perlu dipikir, Abimanyu kudu nampa hukuman apa mesthine. Yen to pancen kepepet Abimanyu tumoko mati. Janaka babar pisan ora bakal ngelani perkara iki. Mergo Abimanyu tumindake kaya mangkono wis mirang-mirangke wong gerang. Paribasane ilang-ilangan ndok siji. Romangsane ilang-ilangan ndok siji, aku kon ngendok keneh ngono apa piye? Ya ra sudi. Romangsane wong mbah iki ora lara wong lanang penak ari clingkrak-clingkrik, clingkrak-cingkrik. Sing ngrasake lara iki wong wadon. Romangsane gampang menanggone nemtoke keputusan. Abimanyu ora luput, Abimanyu ora dosa. Abimanyu kudu nampa nupu menapa mesthine mergo Abimanyu tumindak ndusta Jamus Kalimasada. Oh panjenengan iki rapa karo watak wantu sulasragane karo anake. Wiwit cilik nganti gedhe tau openi mulo aku apa watak wantu sulasragane panjenengan ngur lunga ora tau nganggo perhatian ku anak. Sing apal kuwi Wara Sembadra. Sing apal ibune Abimanyu kuwi mokal kuwi tumindak kang kaya mangkono. Abimanyu luput sing salahi panjenengan. Nemtokke tumindak tanpa dipikir, tanpa digagas kuwi dhisik. Wekasane kaya ngene iki kedadeane, kuwi arep nuturi wong lanang ora kok nuturi. Nyatane panjenengan ki ora iso nemtokke. Endi sing bener, endi sing luput? Sing luput kuwi Abimanyu, sing bener Janaka, sing kandha sapa? Najan to Abimanyu umpama luput ya kudu dipidana apa mestine ora kok kaya ngono kuwi carane. Panjenengan iki panjingan apa? Panjingan iblis kendi? Ing ngatasé wong tuwa tegel karo anak, tegel mateni anak cangkem apa? Ya ampun. Ayo Munio, kawan yang mentelengi wong lanang. Ayo ngucap loro yen. Lawase urip nembe iki aku dikampleng lambeku karo wong lanang. Kebacut kowe pangeran, kowe iki kebacut. Biyen ngetok apa saiki ngetok apa? Bareng aku wis rada tuwa dikomplang-kamplengi lambeku. Aku ora krasan mapan oleh madu karo pangeran. Aku lungo. Janaka isih ganteng, Janaka isih cakrak.
kowe lunga saka uripku, aku ora iso golek gandengan sing ayune ngumpuli kowe jajeluk Janaka. Prawan-prawan mundu wis ngenteni aku. Ora mangsane kaya ayu-ayu dhewe. Aku cek bagus, aku cek ganteng, aku sih suki. Dasari HP ku BB bisa. Ayo. Ora mangsane minggat-minggat to. Keluputanku lek wis rawung karo penyen aku njaluk pangapura ya Kakang Awarkudara. Wah, kowe iki omong apa? Kowe iki ucap apa? Kowe iki arep nyang endi? Wah, wong wedok metu saka omah nggawa tas sing metu glindingane. Ndure tas iki tumpangi dinglik sing kowe nyambut gawe pendak bengi. Kowe arep nyandi? Aku arep lunga, Kakang. Pangeran Janaka wis kebacut. Pangeran Janaka wis ninggal marang garis sing kautaman. Aku dikampleng wani, aku tak lunga wae, Kakang. Arep lunga nanti? Kakang, lilanono aku arep lunga ning ngarep, Kakang. Wah. Nek kowe manut karo aku lunga ning jaba negara kena. Nanging aja pisan-pisan lunga ning ngarep. Masalahe apa? Lah mesti arep ngandani aku. Lek lunga ning ngarep kok bakal sing ngombo ora dhuwitmu tok arep muni ngono to. Isil kok ora? Iya. Kowe gumantung menungsane, gumantung pribadine dhewe-dhewe, Kakang. Nyatane mulus nggonku nyambur gawe ana ing jaba negara kanthi bener becik. Mesthi bisa slamet lunyu marang teng akhir. Wah, Kakang, aku njaluk pamit Madukara ya pasti pangkat. Doro wonten mriki ya ngoyak kowe kuwi kersanipun Kakang Mas kula baline wong gendeng. Wah, kula baline wong gendeng wong edan kersanipun Kakang Mas anakmu dhewe si Abimanyu kok kendangake. Wah, kula baline wong edan anak dikendangake. Kula mireng pekabaran ingkang putra Gatotkaca inggih panjenengan kendhangaken. Lah ya sing edan loro kowe karo aku. Kersanipun Kakang Mas kowe ngerti ora? Perkawis lugune sing tumekana negara Ngamarta dudu Kresna sejati ning Kresna palsu. Kersanipun Kakang Mas kados pundi? Sadewa tahanan gorene. Critakake Durna bapakku crita wiwit saka negara Ngamarta nganti tekan kene crita diwiwiti. Nalika jaman negara Ngamarta tekan Prabu Kresna
Kresna ngandharke sing nyolong Kalimasada Bimanyu Janaka mangan mergo dere mangan. Kresna metu ana ing alun-alun Ngamarta lekasan ketemu karo polisi loro antara si Nanterja takoni Cakra ra duwe cakre Kembang Wijaya Kusuma ra duwe. Diajar wani badar sejati ning wujud pol bapak ing Sukalima ngger njaluk pangapura Kresna kuwi dumadi saka bapak. Abimanyu ora luput, Abimanyu ora dosa Janaka. Iblis lanang. Arep apa kowe? Mejahi Bapa Durna. Nek nganti mateni Durna bapakku hukumane kowe klebu kena. Mergo ngilangke nyawane wong liya. Hukuman 5 tahun. Menapa inggih kandhani? Kula angsaka kuwi. Paribasané sego wis dadi bubur. Abimanyu wis bar kok kendhangake. Gatotkaca inggih panjenengan kendhangaken. Lah iya. Saiki mung kali bojomu sing kenapa nggo arep-arep. Bojomu wis lunga, ora iso ngejak bali. Bojomu si Sembadra, aja dadi Janaka. Padang bulan kekancaran minangka sambeti kandha uripan jaking lampah. Lah menika ta warnane ingkang mapan wonten ing pertapan Widara Payung. Pertapan ingkang mapan wonten ereng-ereng ing Aldaka marama datat muka asri sesawangan ana sakiwa tengening pertapan. Linggak-linggok ilining toya ing mijil saking sendangnya sendang kang wening tertane. Tertane pinara para pelayune binendung-bendung kinarya ngileni sawah miyang pategalaning para naraka semo.
Para Narakrisma bakal pangulang tetanem satemah bumi sacengkang datan ana kang selo. Sinten ingkang hangas rama ing kono minangka dadya Brahmana ingkang cinaket lawan para Jawata ingkang apemarak Peremban Begawan Widara Sekar. Sawatawis dene rumapan ana ing Pendhapi Pertapan Sepi kang swasana. Sepining swasana ing Pertapan Widara Payung pecah awit katungko pratane Putri Madukara Nenggih Dyah Ayuwara Sumbadra gupuk-gupuk sang Penemban Begawan Widara Sekar manem bromo praptaning sang Dewi. Nyuwun pangapunten sadèrèngipun. Sampun ngantos paduka sang Dewi nganggep dumateng kula menika angkuh awit katemben kemawon weruh. Mila kula mitambo sinten ingkang dados sesilihipun sang Dewi. Penemban yen ta panjenengan dangu marang aku. Aku saka Madukara. Jeneng kula Ra Ireng ya Sembadra. Nuwun sewu panjenenganmu kuwi sapa Penemban? Inggih, Sang Dewi. Menawi dangu dumateng kula, kula Brahmana ingkang mapan wonten amriki ingkang apaparak Penemban Begawan Widara Sekar. Widara Sekar. Mulinggih, lakar kados mekaten. Lah kok Sang Dewi tindak piyambakan ingkang garwa, Bu, wis mudhar kok kuwi aku ora ngerti. Lah kok sakit kados mekaten? Madukara hawane panas Penemban kadaya saka napsune bojoku Penengah Pandha Raden Janaka. Mekaten. Iya pancen kaya mangkono. Janjane tak kuat-kuatke mapanane Madukara ning suwe-suwe kok ya ora kuat kaya. Lah lajeng Pangeran Janaka tegah tegul mentolo ngendhangake anak kulanang Abimanyu kang nganti sakyahene ora cetha papan dununge Penemban keparenga sang Penemban bisa asung kali damar bayana ngendi dununge anakku si Abimanyu. Sinten? Abimanyu. Abimanyu menika ingkang putra. Iya Penemban. Merahino semua banyuwang aruno kaji Netran ningang korabok Sabdan ning kukiloring Kanigoro kageteran Kini dungan ning kumiru sing bini banco Kok sajake Penemban tepung karo anakku si Abimanyu Nuringgi. Mboten sengaja kula tinimbalan dening para dewa ingkang mapan wonten ing Kayuwangan Suralaya. Kinen hanyekseni anggenipun para Jawata ngamontenaken upacara pasiksan.
wonten titahku Jangkara cacahipun wonten ngalih ingkang dipun siksa kacemplungaken wonten ing kamah Candra Dimuka. Miturut dewa lare kalih kala mau luput awit wani kalian wong tuanipun. Mila kudu ngunduh wae ing pakarti kacemplungaken wonten madyan ing kamah Candra Dimuka. Sapa penemban? Bocah loro kuwi sapa? Ingkang setunggal nami pun gadot kocok angka kalih Abimanyu dinten samangke kajegurke ana madyane kamah Candra Dimuka. Kurang was kita penemban dewa kurang was kita anggone nemtokake hukuman marang Gatotkaca lawan anakku Abimanyu. Bocah loro kuwi pancen bener wani karo wong tuane nanging anggone wani kuwi ana dasare. Abimanyu ora luput Gatotkaca ora dosa penemban. Aku ora iso nrimake perkara iki. Aku arep ngamuk ning kayangan menemban, aku rubah wujud aja kaget. Dadi buta kaya ngono. Ya penemban aku nesu iso dadi buta. Dasare nalikane Kakang Narayana diwecang ngaji bala sewu biyen. Aku ngintip saka sela-selaning gedhek. Wekasane ora ketang matek aji bala 500 aku iso dadi buta. Maksimal gedheku ya mung semene iki penemban. Waduh, ingin. Agar adri mohawar ngamuk ning kayangan mengirin. Saat diri ingin menempat ibu ngamuk, kadang duwe jeneng rin. Aku jeneng no menemban. Paduka kulaturi, tetenger Bodro Harimuka. Wengi. Sang kayewangan Suralaya. Eneng buta ngamuk ana repat kepanasan kuwi sapa? Dedya kala Bodro Harimuka. Kowe Bathara Indra, ya. Bali aja gawe geger nang kayangan, dewa ora adil, kayangan opong tatyawu mati kowe. Ah!
nggur kacau. Tersanipun ngakang Narada. Wah, kayangan morak-marik morak. Lah, alajeng buta ngamuk punggung. Ini genah ana gandeng cenenge kalian Abimanyu kalian Gatot Kaca ing cemplungaken wonten kamacan dulu di muka. Dewa-dewa sampun mangkarti parandene kasasaring jurit. Lajeng njaluk tulung kalian Gatot Kaca menapa Abimanyu nek mboten ngaten. Wah, niki remuk kayangan dulu. Mboten luput diguru. Cah loro niki mboten dosa, ketitik kacemplungaken kawah mongko ndut umuk mawa hakni. Mawa geni ora lebur dadi awuning wutuh. Abimanyu wonten dawuh. Karwaca wonten dawuh. Ora ngrasake panas ana madyaning kawah Candra Dimuka babar pisan mboten. Lah niki. Berarti cah loro niku pancen bener panggon. Bener, mulo tansah pinayungan. Dene kurban ingkang kawasa diguru. Mekaten kakang. Nggih. Abimanyu. Wonten dawuh pukulun upama ulun minta pitulungan. Kersanipun. Ngene. Kayuwangan Suralaya diamuk karo buta. Jaluk tulung tenagamu cah loro Abimanyu kan satogar kocok patenono buta sing barangamu kula purun mitulungi para jawata wetun para jawata saged nuduhaken wonten pundi dunungipun Jamus Kalimasada. Iya Abimanyu aja dadi kaget ing atimu Kalimasada ana astulun pancen sengaja ulun banjur mring kayangan. Awit dipun keparangaken kula suwun pukulun. Iya. Mbok menawa wis pinesti kodrating jagat, ayo mung jeneng sira Abimanyu. Kang abisa dadi sono baline Jamus Kalimasada. Karep ulun banjut wujude Kalimasada aja banget-banget wong amarta. Anggone percaya karo barang pengaji nganti ngiwakake kaliyan lenggawe urip. Barang pengaji Kalimasada tombak keris kuwi mung minangka lantaran kekuatan tunggal muha ngono kurbaning Gusti sing akarya jagat. Mekaten mbulih ya pancen kaya manggung. Kula pun mitulungi penandangi para jawata wonten kaliyan Masada kula beto wangsul dhateng Amarta. Iya, gawanen ya nggih. Gawanen. Ya ing kene dununge Abimanyu pinayungan para Gusti ingkang akarya jagat. Mayungi kelawan jeneng sira Abimanyu. Merga kowe mapan nggon bener, mapan nggon kautaman. Nggih ngislaken dawuh matur nuwun. Tampan ana, tulung ana para jawata ya nggih. Thank you.
lagune Dewa. Ah aja ya. Awane-wane karo aku Dewa wae mundur aja meneh kowe. Ayo aku matenono lila legawa mati saka tanganmu. Patine Abimanyu dipateni karo ibuku Wara Sembadra anakku. Di kaya ngapapun ibu percaya lamun to wetan sah pinayungan keselamatan pinayungan Bagas Waras pinayungan dining purbane Gusti ingkang karya jagat nggih merga kowe mapan nggon bener mapan nggon kautaman nggih Kanjeng ibu yo tak dereke ana ngersani sang penemban kula mitul. Mergo yo mergo panjenengane kowe ibu dadi ngerti nek kowe ana Kawah Candra di muka. Bekti kula katur penemban. Iya iya Abimanyu wis tak tampa. Pangestu kok tampan ana Abimanyu. Lho nggih kula pundi saengga jimat. Bali wong ayu aku rasudi mulih ning omah panjenengan manggen maro tangan tes menika sinten kuwi bojoku sing amblengi aku yo kuwi kuwi sapa penemban kula penemban begawan Awidoro Sekar penengah Pandhawa Janaka bojoku tak jaluk nyatane garwa panjenengan katre mapan wonten mriki oleh tak jaluk ora oleh bakal tak jaluk yen pancen kowe dadi pepalang lak tugel golumu oh maju ora oh. Pendito aku Janaka. Waduh poko Prabu Kresna. Iya pancen kaya mangkono. Iya mbok penawa lelakone kudu kaya mangkene iki. Inggih. Poko Prabu nyuwun pangapunten sakateng kalapatan kula. Iya padha-padha. Anakmu si Abimanyu dadi srana baline. Jamus Kalimasada berbondong-bondong ning Amarta, Yai. Thank you.
Werdara aku wis dikeparengake bali ning Sukolimo. Iya. Tak jaluk kanthi banget Durna bapakku jadi bali ini meneh tumindakku kang kaya mangkono. Iya iya, Kang. Iya iya, Werdara. Tong-tong pemadang ngamarto sing ngawut ruwet dadi mudar sing peteng dadi madang ngono nggih Koko Prabu. Dina samangke nggih namung Abimanyu ingkang pinayungan dening Gusti karo jagat ingkang dados sarana balinipun Jamus Kalimasada mekaten Koko Prabu inggih lakara kados mengaten Abimanyu wonten dawuh Koko Prabu aturna marang Pakmu Gedhe Ngamarta Jamus Kalimasada kang mung dadi simbol pengayoman lan katentraman kuwi. Amin Joko Gedhe labuh labet mone negara Ngamarta. Muga-muga ucape punta dewa sineksen jagat sak isine. Besok kala mangsa panjenengan ingsun lereh keparabon. Nek ora jeneng sira ya putra ne Abimanyu sing dadi ratu ana negara Ngamarta. Do memuji Gus, do memuji ming bebaning Gusti ing sampun paring pengayoman, paring katentreman, paring karahayon dumateng kita sedaya ingkang mapan wonten ing Ngamarta. Datan kantun ingkang mapan wonten ing Sida Mukti Kecamatan Margayasa, Kabupaten Pati nggih. Do amamuji muga-muga Gusti tansah amayungi dumateng katentreman lan karahayon ugi keselamatan. Mangkono Kakang Semar nggih. Do sesanti jaya jaya wijayanti rahayu purna basuki sekali merdika tetap merdika slameto sing nanggap slameto sing ditanggap slameto sing nonton tanggapan amin amin ya rabbal alamin akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.